Pemirsa ing wedal sak menika pengaosing wowohan import keporo langkung mirah kapaningaken kalian woh lokal pasudian woh import ingkang ajek sak panjanging taun dados salah setunggaling pawatanipun. Kabetahan wowohan minangka kangge jejangkeping gizi dening masyarakat ing wedal sak menika tansaya inggil. Bab menika mangaribawani mindak lan mandhapipun regi wowohan. Kejawi ugi dipun pangaribawani wontenipun mangsa. Ananging kanyata ing pekenan pengaosing wowohan import keporo langkung mirah kabandingaken kalian woh lokal. Salah sawene bakul wowohan ingkang bikak dasar ing peken Bantul ngandharaken bilih salah setunggaling pawadan inggih menika amargi woh import pasudianipun ajek sak panjanging taun mboten gumantung kalian mangsa. Benten kalian woh lokal ingkang gumantung sangat kalian mangsa dereng mangkeh menawi ing wanci jawah kathah woh ingkang bobot kualitasipun boten sae awit saking ngrebasanipun omo menapa dene sesakit. Kadosta jeram lokal ingkang padantanipun dados woh ingkang kathah dipun padosi tiyang ing wedal sak menika pasudyanipun boten wonten. Warga lajeng milih jeram import ingkang pasudyanipun wonten lan pengaosipun mirah. Jawah ingkang tesih dumados ugi mangaribawani raosing woh dados kirang manis niki kangge woh jambu air menapa dene gluthuk. Dene jenis woh ingkang ajek panyunanipun lan reginipun inggih menika alpukat mentega ingkang dipun naosi Rp38.000 sekilonipun. Mekaten Hendri Saputra lan Bendi Wicaksono Asung Palapura.